nomor iki engko metu piro neh cah. Nduk bengi aku batok nomor patang ngongko cah. Citu. Gambaran cewek. Jos ini. Info. Pajo binduti, tak jak info iki, tak bele iki. Halo. Iya, baru tak nomor jitu kok. Patang ngongko. Ayo nginfo ae. Jo. Nginfo jo ae, Jo. Wah, ayo nginfo. Ndut, engko kabari ya. Ayo nginfo iki. Wah, iya tah, den. Yo. Siap. Ayo, gas. Tak macet, bakal buka burung ya, tak tilikane sih. Kagak ini saya itu bal-bal orang belum diangkat itu ada lapor. Jadi belum enak apa nih? Tak pilih nih, jangan menolak diangkat. Halo, bocah dibel bolak balik orang belum ngangkat. Iki jajane belum enak ora? Wis gono no, anggur moro nggon biasa ya. Yo saiki sak detik tekan kudune. Ya wis ah. Yo. Tumbas. Pak. Tumbas. Apa tuh kok pole? Pak, benane tes e. Benan apa? Iki akeh benane. Kowe milih aku mah larutan cap kaki 5. Ono kabeh milih. Yo rambunan niki, rambunan canem ku yo. Sing ngono kae lah mesti ora ngerti lho, Pak. Pak, Mas nyeluk. Yang ngomong tuh apa? Rambunan bir-bir, ono ora bir vodka. Sesek, mana sapa? Masa kowe gak kenal ya, Pak? Aku anake Karimun sing wis lepan boto ku lho. Yo salah jikono sih. Tadi kene yo. Aja utang lu tapi. Lho, Detek mes siji. tapi kok jaluk Wis anane, gorene. tenan ta ora? Yo, siji tok. Bayar lho. Yo. Yo, Ah, ngene lho, kepo kabeh iki, Pak. wakeh iku. Ono bir. Tambo boyo, tambo ndas ngelu. Wah, kita bumumet bareng ki ya. Nah, piro iki kabeh? Sekarang kan Iya. ya. Lari regane yo. Walah, apa wae ya? Ya engko Tak rene neh. tanemane pakmu ae. Iya, gak apa-apa. Aku lagi nyilep foto mangkok. Yo nek dang. Iya, kita gosek ya. Bocah cilik urus sunat. Mobilane wis kono. Piye sobene gede. Ben. Ayo bos game ayo ono kono. Meletre asik. Ayo. Ya ayo gas, mangkat. Gaspol ya coba rem. Siap. Lojo, lah badange ndut ora ketok iki menang ndi? Wis gampang tak omongi. Ayo dah mangkat. Sik, Jo. Ora kena, Jo. Jo. Wae, Jo. Liru, Jo. Lo. Sorry nih. Ayo. Gas. Jangan. Wong ape ngejak mendem kok ya ngejar kasane balane ngene lho. Lho piye lho, Jo? Iki manyar api iki pemandangane iki kok. Oh. Umumnya wong ngejak mendem iki ya nek karaokean ora kok ning alas koyo ngene iki. Kandhane wanyal lho mulo. Wes gojo. Kene aku ngindari mbokku bener seneni. Wes aku suwan kae kuku. Wah. Kono lho, pinggir kali.
Wasem nan. Tuh. Dan ya, Cok. Tanya nih aja. Masa bareng. Apa, Cok? Iki jajane bocah ngombe banyu bir apa banyu kali le jan. Nyatane nggo botol ngono iku yo, Bu. Yo nggo banyu bir. Lu kok nang kali lho. Wis ora ndandeh. Ayo, ndang suwan kayak Ndang cepet ah. Ya. Cok. Hati-hati orang botol ini kok. Ayo. Kamu jualan. Oke, Jo. Sabar. Ayo, Jo. Nanti, Jo. Benane nek kenter. Walah itu geni. Ayo, Jo. Iki tambah cak mendem, kali ciblon. Ayo sandal kenter, Jo. Kena ayo, Jo. Jo, ayo, Jo. Ayo ada dulu ya. Kapan usah ngino, Jan. Loh, gelasmu di Jan. Ih, kowe. Orang gowo aku, Jo. Wah, ketinggalan, Jo. Piye, Jo? Ya terus mobilnya apa lho iki? Ya walah. Ada golek kon dhisik. Wis lah tak boleh aku. Wah, malah oke. Wah, tidak jelas iki. Wah, kintir-kintiran lah landandeh. Nek Pak Surarok. Kena di kowe. Tok. Wah, jelas iki landandeh meneng Pak Surarok. Entuk. Aduh, apa seneng-seneng malah glundong barang. Waduh, hondaku mana ndi hondaku, Mang? Wah, itu apa? Aduh. Wah, piye iki ngedekno iki? Aduh. Keliru. Wah, piye iki ngedekno iki? Duh. Waduh. Pancali ya. Wah, ora urip apane iki. Tinggal ae. Wah, nang ndi mang bocah-bocah mang gone ya. Wah, tinggal ae undane. Jo! Adi Jo. Waduh. Jadi tempat biasa kok. Biasanya nang kene nang ngalah ngendi kok ya. Basat darat. Jo, adi Jo. Oh, nang ndi ya? Krojo? Tok ah. Kene lemu tok ndi? Mang aku dingano wae wong. Wong ngombe nang sawah, iya. Ora tenan, ora nek kok kintiran apa kok tambahan. Iya, Bengi. ngono iki. Jangan gue, Jo. Ya, Nah, Jo. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, Jo. Yeah.
Gedung tadi Jan. Ora tekan-tekan kene lho. Wis entek esan iki benane piye iki? Arti jo. Tahu. Jo. Tadi wes Jo. Wah, biasane ku. Malah ngantek nubruk-nubruk. Biasane nang kene kok Jo, tadi wes Jo. Wah, iko apa malah wis joglang sarang nang kono, aku malah keri. Waduh, payah iki. Malah nang kene iki malah wis tepar aku malah keri iki. Aduh, payah. Di jamune di malah entek kabeh. Iki. Wah, karek sithik iki tok iki. Waduh, payah iki. Iki wujute payah. Agen kowe lho ndut. Tekan kene yo keri. Nyok kela. Wes karek sebotol lah ora apa-apa iki. Wah, sah tenan yo ngombe nang kene iki. Malah kancane malah wis ora kamut wabane wis bare. Mau dikon. Walah, aku mah critane dawa. Aku rene malah motorku tak tinggal kono lho, mau daerah di tak tinggal. Motor ambruk kok tak pancal ora urip, mah tak tinggal motornya. Aku mlaku mah tiba tae kepleset nang kono mang nang pinggiran kali, payah. Lah mus mabuk lagi teko kene lho. Benak apa iki Mang iki? Wah, kok lagi tau ngombe iki aku. Wah, iki impor iki Mas ya. Nyapo kowe? Aku ora tau ngombe impor-impor ngene iki aku ya. Wah, kelas tenan ya ngombe nanem ya. Wah, iki aku malah kerasa aku malah ngombe iki kok aku. Aduh. Kok sekarang wis kerasa muter-muter lagi ngombe sithik ya aku ya. Waduh. Ngombenan. Wah, Udah ngawuk. weh, iki sing haume kae. Aduh, pancen penak tenan base camp sing anyar iki ya. Base camp menong kali ngene nang ngisor tebing. Waduh. Kepenak tenan iki nggone iki. Kemane ngantek atang-atang teh pirang dus. Waduh, berat tenan. Aku wis krasa iki aku wis wah payah iki. Dut, oke. Jadi dulu Dari itu apa? Karaoke, Bos. Ono iki karaoke anyar iki, buka anyaran iki aku untuk info ndek iki. Aduh. Aku roh ndek iki wapi-wapi wong pindahan kok kulon kono kok. Tapi kowe engko bengi tajak ngulon rono. Kowe seneni pakmu apa ora? Aku wis dipakmu kok. Pakmu ku galake pol kok. Brengose nyeketet kok kaya brenggol medeni wong. Canem kok wedi karo pakane. Pakmu lho brengose kan dletok. Wong iku asline baik hati. Wes los, rala wedi bapakku kowe. Seneng iku ngombe mletre asik sih. Bocah nang endi kok malah kon ngarit malah selayap ae. Kon ngewangi wong tua kok malah lunga-lunga ae. Malah ngarit-ngarit dhewe. Titeni ku nek kecekel tak uncal pang jati kok aku malah kok gregetno wong malah. Abane opo iki ana kaya wong Gojek iki cah. Endi kok wah abane nang kali kono Gojek tak tilikane jel. Sapa kemencah? Iko apa bocah kurang ajar. Diteni tak parani kok. Bocah iki malah kene. Bisa kita makan sapi wewe kon karet wong tuwa malah ora balik-balik malah keleleran nang kene. Kek kok tak ucalo Pak. Jadi tenan kok ya. Tak ucalo ya. Tak ucalo ya. Tak ucalo.
Ayo Dut, kowe karo Pak Ijo genten. Apa mlayu ngendi kowe? Tak candelo kono sisan kowe engko. Ane udah mlayu ae aku wedi aku. Ayo, mlayu cepat, cepat mlayu. Selamat, selamat. Selamat, aku gak sisok kecekel.